Heeh. Brul. Pok ya. Heeh. Wah, ngono lho. Kudune teko pok kowe. Oke. Ya saya kena 3 wineh bibit. Tapi ya kalau aku ya langsung tak selip. Boleh. Iki oleh. Dan alhamdulillah hari ini cuaca cerah, bolo. Oke, bolo iki arep babat neh. Wis dhuwur-dhuwur iki anu Pak Cong. Peh anu kuwi wah. Yo, baturku yo karo iki. Woi. Oke. Pokoknya jangan lupa subscribe ayo dolan iki dolane ya ning kene iki. Wah, weteng wis. Jan kaya alas, sancen yo alas. Wis pokoke babati kabeh iki. Kecuali ya iki kaya tanduran-tanduran sing anu iki anune cengkeh. Pokoknya ramban babat, anu ya babat. Ayo bang, contoh bang, langsung jeruk bang. Ya kuwi langsung ngisor ae pok, brul. Pok ya. Heeh. Wah, ngono lho. Kudune teko pok kowe. Lem babat. Aku iki kok ya bar nyoteng ini ya langsung ngewangi rumangsane mek nyoteng piye. Wis pokoke tak delokne contone no. Iki kudune teko pok. Nah, ngono lho. Tutorial membacok yang benar. Kalau enak sing dawa pecon pindho nah. Oke. Ya saya kena 3 wineh bibit. Tapi ya kalau aku ya langsung tak selip. Wis boleh. Wis langsung ya. Timbang iku anu ora barbar jam 09.00 gas. Oke. Setunggunan ae bar iki. Keseruannya piye babat suket Pak Cong, mantap. Nah iki lho bolo iki selakmune setengah wah padang malian kono urung kesel piye aman. Oke partnerku ya anu Lord Haris Jambu. Iki oleh. Dan alhamdulillah hari ini cuaca cerah, bolo. Cuaca hari ini cerah. Iki engko sik diusung liwat kono. Sepadha dak anu kae. Sanding ratan gede. Iyan. Seenak akeh. Ini urung kelong. Soleh akeh bentel iki. Urung sing ning kono. Gone bola-bola sing sisih gundung. Anjas sisih gudung. Abane anu. Abane alat pengusir tupai. Pas enek durian anu usum durian kalau pas musim durian ditakutin oleh jeludeng seng. Ndak ketok. Yo ngene lho. Sesuk ya sik aktivitas
nyelip tak sepilnya atau aktivitas nyelip ya. Semali padang bar padang ngikuti rabuk sesasi rene nek babat kok sik naleni aku tak gedang yo mateng. Leren-leren ha. Ngombe-ngombe barang. Lek karo aku aman. Iki aku dadi kethok iki. Iki sing kita babat hari ini ya ini. Pakcong campur tela apa ya iki. Lali kesel. Kayak iki reside atau dadabe. Iya, tela karet. Singkong karet. Singkongnya tapi tela. Wis karepmu. Next tak anu neh. Silawan. Paline yak mene. Nah, ini sudah dapat 10 bentel. Sepadang dah berukut. Aman. Sudah dapat 10 bentel. Tinggal yang di sana, yang kemarin di video, nanti mesti dapat satu pickup full. Jangan melelahkan bro. Alhamdulillah suasana nih ini. Nggih, Mbak. Pun waya wancine anu nan. Wayahe liar. Haris. Nggih, Mbah, mengke ti anu. Nggih. Dicacah lho. Ada dulur saya. Kebunannya ya itu situ. Tanam cengkeh sama durian. Pokoknya kalau rumah di desa itu nyaman. Sembarang eneng, pokok nandur lo ya. Ora lek engko kayak mencuri, tidak boleh mencuri. Hihihi. Cengkeh ini sama diselingi itu apa namanya, manggis. Biasanya kalau durian sudah berbuah, manggisnya juga ikut aman. Oke, kalau gitu jangan lupa subscribe Ayu Dolan Padang Brukut deh. Kau waseli karek diusungi anu Haris, pengusung kodang, dibawakan trail tadi. Oke, jangan lupa subscribe Ayu Dolan. Mantap. Nah, ini tak sepilnya sedikit ya, tak sepilkan sedikit hasil
betul. Pak Yanto sing tukangnya kene, tukang bebet partner ya. Ini suasana nih di tengah ditanduri di tanami kambil. Mantap Pak Yanto. Mantap Pak Yanto. Pol. Mlebu YouTube pokoknya Pak Yanto. Wah. Keliwat gadeg Pak Yanto dewe. Sepile wes. Oh, lho, Pak Yanto biyen ganteng banget lho biyen. Nah, kuwi lho. Wes, oleh ngene sektor kene. Wes, jangan lupa subscribe YouTube-nya Ayu Dolan. Dan pemandangan yang oh, enak nih ngono pemandangannya. Subscribe Ayu Dolan mulai. Oke. Mantap mantap.